sanadyan to aku mung nyawang saka kadohan. Nalika kowe mbeksa katon luwes banget. Luwih dene luwes yen to ditandingake marang kanca rawuhku Sakti Sakti. Piye anggonku arep kandha karo kowe? Ing atase ora bisa tak selaki rasane atiku kuwi kecantol marang kasulestianmu Sakti. Ngamboro ing ngawang-awang hangelangut bebasan tanpa Oh.
duh lae wong ayu. Prasetyaku among tansah reruntuhan. Surti, ojo atuh-atuh tuh, kene nyedak karo aku kene, Surti. Mestine rasamu krasa to. Lamun sayektine aku ki tresno karo kowe. Gage. Aja mundur-mundur kaya ngono to. Loh, Surti. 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 Kowe iki arep menyang ndi to? Hmm? Ya aku mestine ya arep mulih to, Kang. Wong wis bengi kaya ngene kok. Arep mulih. Ya. Lah yen arep mulih kok kowe mung ijen tanpa ruang banjur kancamu ana ndi? Lah ya kancaku wis do dhewe-dhewe. Aku lak ya milih kanca lak ya oleh to. Ya sak karepmu to. Arep milih sapa? Lho kok sak karepmu piye to? Kang Baskara. Apa? Jane iki mudeng apa ora? Loh. Mudeng tanggap apa ora to jane iki? Tanggap apa ta aku ora mudeng karepmu jare. Kok jan geting aku? Geting-geting piye to? Sunya. Lah kudune jenengan ki lak ya krasa ngono lho nek Kakang Baskara kuwi gelem ngagapi ati nek Kakang Baskara kuwi krasa kudune lak ya ngerti ngono lho karepku piye ngono lho kok mbok piye ngono lho lho wisik to mbok ya yen kandha kuwi sing tenan sing cetha ngono lho. Apa ayahku kan ngerti isen-isen ing atimu to Sunya? Wong ngopeni awakku dhewe wae ra genah kaya ngene malah kon ngerteni atimu iki kepiye? Kakang Baskara, iki lak wis bengi, ya to? Aku kan wong wadon, ijen dhewe mlaku. Apa ya ora pengen apa ngancani apa piye ngono lho? Wisik to. Aku ki ngerti kowe, Sunya. Kancamu ki akeh, yo priya, yo wanita. Kowe kari milih salah siji, endi priya sing arep mbok kon ngeterke kowe mulih. Wis kowe karek milih, kowe merdika milih sapa wae sak karepmu. Berarti ya wis bener. Bener piye? Lah kan pilihanku Kang Baskara sing ngenteni. Sing ngancani mlaku. Karepku dudu kuwi Sunya. Aku kandha yen to kancamu akeh kuwi mau milih salah sawiji ning sak liyane aku lho. Aja aku sing mbok pilih. Aku ngerti, padune kowe meh barengi Surti to. Piye? Jan-jane iki ya, Kang. Coba disawang iki. Yen dijejeri karo Surti, ayo ya ayo aku. Iya apa ora? Sugih ya sugih aku. Gandeng bapakku ki ya lurah. Nggih napa mboten? Kang Baskara. Rene-rene, tak kandhani ya, Kang. Piye-piye. Aku ki yang cedhak karo Kakang kuwi kaya lagu kae lho, Kang. Ibarat mangan tempe kaya mangan sate. Bacutane pripun? Ngombe kembang tahu kaya ngombe susu. Mbok yo sing piye ngono lho. Kang Baskara, mbok disawang aku iki lho. Apa aku iki kon ngopo?
aku ki pengen dang kelo kang krungu tembang dhewe jejer wong loro ya ta. Terus ana tembang apa ke? Neng nang neng Pak Untara cobi Pak. Neng nang neng dum neng nang. Nah, kono pangas baro kene. Latihan dadi manten. Jenenge kene, aku ning kene. Mesem ya. Aku mlaku. Madep rene lho, sing romantis sithik ngono lho. Madep rene lho, Kang, iki tak nak nyembah kae lho. Yo madep rene to, Kang. Lah kok madep rene kuwi ngopo to? Wis to, iki nyembah kae terus iki dituntun ngadeg. Nah. Ya ngono ta. Karepmu iki piye to, Sunya? Kok njur ngunekke gamelan kodhok ngorek kaya wong mantenan wae. Sing kandha gelem karo kowe iki sapa? Sing gelem karo kowe sapa to, Sunya? Wis, hop. Mulak dikira mantenan tenan aku rumangsane gelem karo kowe ngono piye to? Wisik to, Nya. Aku ngerti. Aku ra maido. Yen to babakan ayu kuwi pancen kowe ayu. Babakan sugih kowe kuwi sugih. Sik to, Kang. Jenengan ki ora tau mirengke lagu ke Jogja ke lho. Jogja piye? Jogja jan istimewa dadi niki Kang Baskara ki ya istimewa kanggo aku ngono lho. Ngene iki, wong sing saben dina ngrungokke perempat RRI Surakarta ya ngene iki. Lho, saben dina mung krungu Jogja pancen istimewa, yen ra ngono ya ngopi mase, wis ngono kuwi terus. Lah Kang Baskara ora nate mirengke pro 4 to? Ya aku ya seneng nanging ngene. Yen kowe babakan tresno, ora maido kowe ya ayu. Nanging wong tresno kuwi ora dedasar rupaning sarira. Sulestya ing warna, ora dedasar suging bondo. Nanging para pinter kae ngandhakake tresno kuwi dudu bondo, dudu rupa nanging ati pawitane. Wis. Yen aku ki ora seneng karo kowe, mbok nganti besok kapan ora bakal kelakon sing jenenge Sunya kuwi sesandingan karo sing jenenge Baskara. Kok ya oleh kebyangeten men ayune kaya ngene kok ditampik. Wis tak kandhani kowe Sunya. Kowe mupusa. Akeh kae lho wis tak kandhake mau. Priya akeh semono akeh aku tak karo Surti wae sing wis kadung nyantol sak jroning atiku. Jane iki leh nyawang saka ngendi ngono lho. Kok ya aku sing kalah. Kok sing nyawang saka ngendi? Wong jenenge tresna kuwi ora mawas derajat pangkat bondo donya rupa lan sak pepadane. Wis ya Kang, gelem karo aku ya Kang ya. Ora. Apa to? Oh, apa tuh Kang? Kang, loh. Kalau ya cek banget tenan ayune koyo ngene kok. Kalah karo Surti. Kang, enteni aku. Kang. Wah, gending aku, Jen. Kang. Pecah pula.
biung tsunami. Ora maido sepiro rujiting penggalih. Mula kang saka kuwi. Aku minangka wakiling kawula ing jenawi. Nelake gedening ngrasa sungkawa awit saka sedane putramu. Muga-muga aluse sisruti bisa antuk dalan padhang diapura kabeh dosa kaluputane. Ngayomi mboten saged ngayomi dhateng Surti ingkang yektosipun satunggaling wanita ing sampun dados panucun ing manah kula. Kula mboten mangertos babar pisan menawi wusananipun lampar menika kados ngaten menika nyi. Kang kula nyuwun pangapunten. Surti kuwi janjane kena apa to? Aku dhewe ya ora ngerti, jane iki ya ora lara. Ning pok kok ngasih dadi kaya ngene kedadiane iki. Ora lara kok ngerti-ngerti gretak. Apa kira-kira salah sawiji ora ana kang nyemurupi. Kok banjur dumadi raja pati kang kaya mangkene. Ha nggih, aneh-aneh to Ki Lurah. Lembe niki lho. Mboten wonten napa-napa, jare ora lara. Lah kok Sruti niku kok ngerti-ngerti. Wah. Neng kasuwargan. Nuwun sewu. Iki kan kahanan kang banget ngelok-elok. Baskoro. Baskoro, inggih. Kula kabeh kawula ing jenawi kuwi tak kira wis padha mangerteni yen to kuwi karo Sruti utawa Surti kuwi ana sesambungan tresna. Nanging gene yo. Kowe ora bisa ngayomi marang Surti. Kula nyuwun pangapunten Pak Lurah. Kula piyambak sampun ngurmaosi lepat. Rikala semanten kula madosi Surti papan dunungipun wonten pundi kula mboten mangertos. Kula saged mesthekaken bilih wonten tiyang sampun gendak sikara, wonten tiyang ing sampun ngarupi ing ganggu dhateng pun Surti, Pak Lurah. Kula ngertos. Awet Surti menika mboten sakit. Surti menika mboten lara menapa-menapa. Kowe bisa ngomong kaya mengkono, banjur apa sing bakal mbok tindakake? Ibaratipun sekul sampun dados bubur. Mboten menapa-napa nanging ngaten. Pancen Surti mboten saged gesang malih. Nanging prasetyaning manah kula. Kula badhe madosi wonten pundi tiyang sampun kumawani mejahipun Surti menika. Ora bisa mboten rega males manah kula. Nyambung apa kang dadi ucapmu mau Baskoro. Mbak, aku melu Bela Sungkawa ya. Kula nggih derek Bela Sungkawa. Mbak Rondo. Nancak banjur. Mestine kahanan sing kaya mangkene iki aja lanyu-lanyu kowe bakal ngrampungke perkara. Aku ngerti. Kowe iki ning desa kene iki wis lolo gaweane ngarit ngeneni pari. Kuwi kowe Baskoro. Sing baku, sing tanggung jawab babakan iki kudune lurahe. Alah, bener nggih. Enek perkara Rajapati kawulane arek goleki ning lurahe meneng wae. Kesik aja gampang nyalake meneng sik. Lurahmu iki men ngomong, aja ngomong dhisik. Nuwun sewu Pak Lurah. Sak deringipun Ki Lurah Kertobangsa maring pangandika. Nggih. Pancen kawontenan
ingkang dumados sing jenawi menika dados tanggel jawahipun Pak Lurah Kertobangsa. Nanging kula menika sering priya wong lanang ing atasipun pacangan kula pun surti menika wonten tiyang ingkang ganggu ngantos dumugi ning tiwas. Mboten lega rasane manah kula iki. Saya maneh ya. Saiki pacangane. Iya. Lha pacangane we ora ngerti perkara dodok selae nganti mati. Monggo sing cedhak kuwi Baskara. Lah. Peso wae kawula kene iki ndak dakwa Baskara mergo cedhak karo pacangane. Ya ora? Nggih. Tegesipun wonten ing kelurahan menika pancen wonten bab-bab ingkang nyolowati. Bapak ingkang nyolowati ingkang dados tanggel jawipun para warga sedaya menika. Tanggel jawipun Pak Lurah. Lah lurah iki ngomong meneng wae dadi pengayoman. Ora diimbawa. Toh tak rasake ucapmu saka ngatem kaning mburi. Nganti kaya betet sewuan dumangsat. Ledhok ilene ing banyu mung kowe bakal ngino marang aku. Mangke rumiyin. Sabar. Sabar iki. Mergane napa? Mergane lurah Denawi menawa sinten? Layu aku. Loh, langge. Dadosipun sing tanggung jawab babakan tentrem ayeme wong Denawi kuwi Pak Lurah. Pak Lurah. Dadosipun para kawula niku nyuwun tanggung jawab sampean iku wis pas. Pas. Nggih. Oh, aku bakal tanggung jawab. Baskara. Nggih, wonten dawuh iki. Tau gemi ucap. Nggih. Yo, donya kating telah. Tanggung jawab. Ning ora kaya kowe kuwi. Iki ana jroning swasana do kita. Lah kok banjur ngajak padudon kuwi karepmu piye? Lah kenging menapa padudon mergene lurah ora tanggung jawab kok. Wong-wongane kaya ngopo? Senengane perkara lurah iki ngopo? Dirembuk kene. Terus? Iki apa iki? Jisim. Jisime Surti. Nggih. Swasana susah. Nggih, lha. Randa susah. Lah kok kowe gawe dadakan? Ora gawe dadakan. Mung bakal ngololo marang aku. Lah engkas nyatane sampean wis rene dhewe. Oh, iki aja. Kudune iki piye carane nyekel? Apa kok aja sembrono we. Atus saben sing wong kaki ngomong. Aku bisa njawab.